Sehat awake bisa? Ki lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo ora ngentake petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki dhuwit ngono mari ya. Apa? Kei dhuwit mari. Kei dhuwit sapa sing arek kei dhuwit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki dhuwit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk sesuk-esuk mesti kebagian kabeh. Durung ya. Wah, Mas Mantri iki masalahe ora kathok iki. Ora kuwi. Kowe manut aku, kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik. Apa? Sirik. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan iki mau. Kloso masalah iki tikar. Matur suwun ya Nak. Ya. Wis dibuka swasana limbukan karo mbak-mbak ibu Waranggana. Awak dhewe sowan endi? Iki awake dhewe sowan ana ing Desa Penggung. Oh iya, mbaya lali. Iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kagem panjenengane Bapak Lurah lan kabeh para bapak-bapak panitia. Sing bengi iki nimbali karo awake dhewe ya Nak. Iya. Dek mben wis tau tate sowan mrene lah iki dipindhoni meneh. Didhawuhi supaya sowan mrene. Matur panuwun ingkang tanpa pepindhan ado-ado saka Yoja dipercaya supaya atur pegelaran wayang kulit sewengi natasana ing Desa Penggung. Terus duwe gawe apa, Mak? Pendak taun diatani ya kuwi merti dusun. Ya, ingkang kaping 167 nek ora kleru. Ya. Dak 5 kuwi kok ngandani 67. Iya. 165 kok 7. Iya. Sapa sing ngomong 167 iki lho sing ladeni wayang iki. Wong ora iso maca kok ngandani. Iki jenenge 165 ora 7. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Luar biasa ya Mak ingkang kaping 167 5. Iki pancen ya wajib dicontoh kok no. Ora ming ingkang mapan ana ing wilayah Boyolali ora nanging sak njabaning Boyolali kaya luwe-luwe ning kutha-kutha gedhe ingkang wis padha luntur marang budaya merti dusun kuwi wajib diuripke meneh. Merga ya ora ana alane ngadani merti dusun kuwi ora ana alane, ora ana eleke ning malah tambah becik lan tambah prayoga. Sranane tambah becik sebab apa? Lho, ana ing merti dusun iki nglumpukke wong pirang-pirang lho. Nglumpukke wong pirang-pirang. Ya, mongko Penggung kene lagi wae ngadani pesta pemilihan kepala desa utawa pilkades. Ya. Sing maune padha pisah-pisah, sing maune padha kotak-kotak. Ayo saiki bebarengan wiwit bengi iki gandeng wis padha ngadani merti dusun ning Desa Penggung nyawiji tetunggalan. Ya. Ora usah padha gagas perkara bedaning werna kaos lan bedaning lambang nanging saiki dilebur dadi siji. Wajibe tetunggalan manunggal sayek saeka praya padha mbangun marang Desa Penggung iki no. Ya. Nek wis rukun desaning Penggung, rukun kawulane tegese wis padha siap gone padha nyambut pilkada. Ya, selanjutnya pancen ana pemilihan kepala daerah utawa pilkada ya Mak. Iya, pancen yono. Ning nek ora padha rukun lah kepiye nggone padha bakal iso menyambut pemilihan bupati dan wakil bupati Boyolali. Ya. Ngono ya Mak. Iya, monggo wis padha-padha mencetuskan ya kuwi tim satu hati Desa Penggung ya tim pemenangan pilkada. Oh ngono ya Mak. Iya mula tak suwun kanthi banget janjane ya ora ana gunane kok no. Kabeh wis padha pinter, kabeh wis padha ngerti apa to tegese demokrasi
Apa to tegese pemilihan kepala desa, pemilihan dukuh, pemilihan bupati, pemilihan presiden kabeh padha paham. Ya. Mula nek wis rampung ya wis ora usah dadak diterus-terusake. Upama ana urup-urup kuwi pancen ya mung mbok menawa ana siji piyayi, loro piyayi sing pancen darbe niat kepengin ngurup-urupi ning kabeh mau nek duwe jati diri bakal ora gampang diurup-urup. Ngono ya, Mok. Aku ngene kok nek kowe arep kaya ngono ya sakarepmu monggo. Ya ning nek aku ngene, ya dadi tegese duwe penemu, duwe jati diri no. Ya pancen bener ngono, Mak. Iya. Lan uga masyarakat lan desa Penggung wis siap mensukseskan pilkada 23 bulan September 2020. Oh iya. Kanthi tim pemenangan pilkada ya kuwi tim Satu Hati Desa Penggung. Ngono ya, Mak. Iya. Sore mau wis diceritai karo panjenengane Bapak Lurah. Asal mulane dumadining merti dusun nganti tekan 125 iki pancen mau wis gamblang. Ya. Mula dhewe ora usah baleni sing wigati wis padha midhangetake lan tak kira para piyai-piyai kene akeh sing wis padha prisa kok, Nok. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Lan ngendikaning Pak Lurah mau wis di ngendikake kelawan aku yen to panjenengane wis nampa serah terima ya kuwi Pasar Penggung saka pemerintah Kabupaten Boyolali ning Desa Penggung. Oh. Lah niat rencana pancen akan dijadikan destinasi wisata lokal kuliner malam. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Saya kira akeh to no wong do kepengin tetenguk bengi-bengi ngopi lan sak piturute mula Pasar Penggung arep dirubah menjadi lokal kuliner malam, wisata lokal kuliner malam khas makanan Boyolali. Oh iya. Makanan Boyolali khas. Ya, ya mesti akeh sing padha dodol susu. Ya. Pancen ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun karo Pak Lurah lan sak kabehane lan sedaya para warga masyarakat ingkang sepitados kaliyan kula sembah nuwun ya arep adu-adu saka yoja. Ya. Anggere di streaming ngene iki mesti kowe mengko do dipertanyakan. Kok dipertanyakan piye? Kok keprake nganggo keprak Surakarta? Aku ki apa-apa gelem kok, no. Didhawuhi ngene ya wis iso waton sak kamat-kamat sak iso-isaku lho monggo le padha ngrasakake nek kon jebles ya ora iso wong sikilku iku lino nyepit. Ya. Nyapit apa jenenge iki cempala wesi terus ditutukke keprak wesi ya nek ngene iki nganggo keprak biasa ngene iki ya sikile njejaki ngene iki ya wis kepiye engko unine ya wis dirasake bareng-bareng sing wigati rak awak dhewe wis mbangun miturut kok, Nok. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Kanca-kanca komplit turah. Oh iya. Edan tenan nganti ana sing nganggur loro, Nok. Iya. Lah kowe nek dawuh ya waton tok jaki sapa-sapa. Aku ki soalé kondang dermawan kok, Nok. Oh. Dadi sapa-sapa sing nganggur ki tak jaki engko nek kira-kira bareng wis ora ana turan terus aku dhewe malah kaget lho kok turah. Iya. Kul kakean sing ngejak ya wis ora apa-apa. Seni iki dienggo seneng kok. Ya kadang kala dienggo pangupa buga ning kadang kala ya dienggo seneng pokoke ora usah dadak ngoyo, no. Ya. Awan mau ya wis nganggo wayang. Iya, dalang saka Merbabu. Iya. Ki Geter Pramuji Widodo ya apik, no. Iya. Saiki pincang ga lho. Mergane njejaki keprak Solo ora nganggo cempala. Iya. Nglokop kulite. Iya. Ya ora kulino kok. Ora apa-apa waton. Dudu liyane sik nglokop, no. Iya. Matur suwun ya, Mak. Iya. Sindenmu eneng pira? 8. Ya. Diaturake mrene. Wah, jan luar biasa iki. Nom-nom. Kabeh sigrak-sigrak. Peraturan rombong aku ki wis sinden umur 50 ki langsung tak cutat. Oh. Tak tokke. Ha iya. Kaya-kaya sing pinggir kae wis 50 luwe. Kae ngayal banget enok kae. Wis dicutat merambat bali meneh. Wis dicutat merambat bali meneh. Ya wis dinengke wae. Iya. Ya wis ora apa-apa. Lah arep nyutate wong kae Mbak Yuku dadi wis nang ndi-ndi ya
nepotisme. Nek jon seni iki wis kudu nepotisme. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ayo karo sinambi tetembangan suka-suka parisuka. Iya. Iki dirawuhi penyanyi Bapak Bupati apa rawuh. Ketingale nek ora ya Bapak Bupati Sena Nugroho kanthi dalang Sena Samudra. Diwalik ora. Nek matur sembah nuwun ya. Iki mau saka sing ngaturake rokok mau no ya saka nuwun Sriuning dari Laskar 45. Oh kagem Mbah Hadi Judi. Oh iya. Kan perlu tok ngerteni yen to wayangan iki murni swadaya masyarakat lan uga dibantu donatur terbanyak. Oh iya penyanyi Bapak Yuli Suprayitno. Oh Pak Yuli sing paring donatur terbanyak. Iya Pak Yuli Suprayitno matur sembah nuwun Pak Yuli. Sampun paring donatur tambahan kagem dono wayangan ya sembah nuwun ya Mak ya. Saking kula warga Penggung salam jumpa lagi Pak Dalang. Nggih kula nyuwun gending Caping Gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Bapak Sogol saking Malang. Nanging dalem wonten Kali Kendang dipun dampingi sinden Kilen piyambak. Oh nggih. Nyuwun gending sinom nyamat gending kekintunaken dumateng Bapak Yuli Suprayitno sugeng midhangetaken sinambi main catur lho. Matur sembah nuwun wassalam. Ya. Ya diaturake no. Ya. Sing kepareng nyekar ki mau nyuwun Caping Gunung ana sing kepareng bawa Bapak Sogol. Pak Sogol ki sing endi? Aku dhewe ya urung ngerti. Ya. Bapak Sogol saking Malang. Ya. Ini pintu ya ini. Burung rawuh. Paling lagi tekan Ngawi gitu. Iya. Ini wis limbukan le arep nembang lagi tekan Ngawi Pak Sogol. Ya diselani dhisik. Nggo mbok menawa rawuh rada randhat. Iya. Iki ana sing nyuwun saka mau Sriuning no. Ya alon-alon ya Mak. Iya ora usah dadak ngoyo. Sapa sing arep nduk aturi nembang Sriuning. Sindenku Mbak Elisa or karo Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sak. Kowe awalan kowe ndak sekalian sisan ngono ya. Ya. Sugeng dalu Mas Sena. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Ah. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kowe sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kalingan kowe. Bar nika bar semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Ha. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok no. Oh. Blesteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadi Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka toli-toli ora ngomongni toline bapakmu kok. Nah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Ya, ngono. Dadi wilayah Sulawesi. Nggih. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yojo. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah iya ya. Namung laris yo. sedinten. Namung sedinten. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sriuning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih, bawang nggih. Karo ngenteni mirane Pak Sogol iki mau nembang Caping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu waranggana. Ya. Monggo. Neno. Sinebut pahlawan putri Sri
uga disiarke lumantar streaming Dalang Sena. Ya. Dalang Sena kalih wau wonten. Sapa? Napa Dwija Kang napa Oh iya. Dwija Laras. Dwija Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetrimingna. Jare iki tambahan ana sing nyetriming ning ming rile saka omah. Rasa domongke. DG channel. Iya. DG channel. Bebelo wirat moyo neno dan wurung sri huning gugur dadi mustikaning tuban. Mangga. Sri huning mustika tuban labuh tresna lan sakaya wati
menika sriuning Pak Sena sampun Iya. katuraken. Pinter ya, Mak. Ah, lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya. Tur ya wis latihan ket biyen, ngono ya. Heeh. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangke nek dipencet saged waras nek nembang apel lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati oper manake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek nang omah nek nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Jeng, derek mangayu bagya nggih, Pak. Niki acara napa? Merti dusun, Desa Penggung. Lan Iya. ingkang kaping pinten 165 gangsal nggih. 125. 165 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, Amin. menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, harusnya Semua memang saling begitu. membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Wah. Ya. Malam? Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku dhewe ya ora ngerti. Oh ya luar biasa, soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang? Nggak nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sengit nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih Ya. wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya, lemak Sate sapi. kere iki sing kepiye? Nek ten mriki gembos. Gembos nganggo gembos disunduki. Oh, alah. Ming gembus disunduki kok Si sate kere jenengane. niku susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Nika ten Jogja nggih. Heeh. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, wis luar Jos. biasa kuwi. Nggih. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya aja wae anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kan mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Heeh, ya mak iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Heeh. Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol. Heeh. Napa sampun wonten Pak Sogol pundi, Pak? Iki apa ya? Oh, Pak, udu. panjenengan Sogol mboten? Mas Sogol. Iki Mas Sogol, Mas Sogol. Udu kuwi iki Mas Sinoman sing ngaturke unjukan. Oh, tak kira Mas Ya. Sogol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki Ya. ajeng kali sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Nggih. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya, Ika kon ngadegno. Ya. Gak mengilangi lho. Sinden kok meng. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalang ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi, dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur ada pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan ndas. Tok. Terus Iya. Ngono ya. ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek ndelok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk ngono lho. Nah, mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae. Kok meri to, Pak? Iya. Kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba. Oh iya. Barang Ngerti zumba, Dok, ngerti kok zumba. padake ora. Ning ngono dujak ngono kae terus tau gerak-gerak engko nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe
mlakuwe obah kabeh kok. Iya, ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki eneng sing seneng lemu. Kepeksa kuwi. Oh. Iya. Kok do guyu. Kepeksa karo ming anane. Ya iya. Ya ora apa-apa, Mak. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya, jenglengke ya, Mak. Jenglengke mangga. Saben bengi nyawa Ora kuwi, kowe manut aku kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik apa wae? Sirik. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Lah buka puskesmas sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Tak sampean mencolot. Ora mencolot ya. Jincit wae aku. Jan sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenan. Kembang wae weton jangkleng, Mbak. Tak tembangane kowe jondelo. Heeh, aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga samene kowe jondel. Ojo ya, aja gokrok. Apane sing gokrok? Wis janda Sik, iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo ki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat
Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh. Menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Matur sembah dhuwur. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri, saka papan adoh mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Panas udan panas. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men. Ngene no. Dang. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sangarmu saka Kula. kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrung. Ungkrung ki apa, Nok? Ungkrung ki enthung. Uler. Enthung uler kae dipangan. Iya. Waduh, ha iku sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wah, leren ana le mangan iwak anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjo dadi ora. Ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gah. Mangan nungkrung terus. Enak rasane. Terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Lah ngono kuwi dadine apik. Ayo sing linggo, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Nggo wadah uyah. Mugi ing boyo lali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya wong kuwi maksudipun produksi susunipun makanan minuman khas. Heeh. Kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Maksude. Mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Aku bingung. Terus Kupinge. Tak ndodok wae. Ameng bingung kok ndodok. Terus lah sang ngrungokke wiyaga ngono kuwi. Lah krungu e. Wiyaga ki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Kuwi dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya wis. Mugi warga Penggung. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare ya. Mangan jagung. Dicampur susu. Ya, warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus Mlaku turut lurung. Nyampar watu. Nyampak matane. Yo. Terus Mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus ogat-ogat bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya urung aspal barang. Ah iya. Terus Kena pipiku. Mugi warga Penggung
saya bersatu. Luar biasa. Elisa sing urung ayo padake bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut kok. Mboten tenan, Pak. Mboten. Ya, terus Iki apa ning ndi? Panggung. Anuku mlentung. Ana linggo rasa nggon-nggon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Disun karo nyamuk dadine mlentuk. Oh, ayo, terus pikirane sapa ngawur dipikir mau mbahe guyu. Terus mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Wo. Lengaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu bane. Ya. Menu mangga. Dek jaman berjuang jarak kelingan. Gendenan yo kena dhewe ya ora apa-apa. Jarine wis landang keturunan sing
Ya. Pak. Kok sih Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta. Ya, kon nembang kadung tresno. Ngono ya. Heeh. Tak Itu niki. diaturke. Iya, engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea. Iya, karo ditutupi masker. Iya. Nggih. Lambene mergo pinakani. wedi nek nonton menonton wayang kok kena corona. Iya. Ngono ya, Mak. Langsung tak niki nggih. Langsung. Iya. Bawani mboten, Pak? Dibawani kadung tresno kok ora bawa ki cara ngendi kok. Arep-arep langsungan. Kok galak banget to saiki? Ayo kowe iki senengane ora nganu. Kadung tresno ki ana bawane. Anane wayang Jawi. Sing ndi ta? Anu ae lho. Sing ndi? Wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok. Iya. Saka ngisor. Ora macem-macem lho, Pak. Jarene saka ngisor. Lah iya, maksude nadane sing nano. Nggih. Ana tunen. Kudu. Kowe iki ora apal rasa dadak. Yo. Rino wengi dadi ati Mula aku mbiyen leren len nyinden no. Mergane bandemi penonton. Sebabe ayo ana wong njaluk kadung tresno kuwi aku lali cakepane. Bawane lali ming bola-bali. Rasido. Gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti. Mbah ora ngerti wong biyen sinden biyen ki rak do dem-deman to. Ndi sing laris ya kuwi sing dibenci. Ha iya. Aku biyen larise ora umum. Iya. Wis dirungokke penonton wis gak wis. Gregeten aku rindu. Betapa rindu hatiku. Bandeme watu. Bubar sanyinden aku. Yo. tanpa dahar tanpa nendra Suarane apik piyai ngendi? Gunung Kidul. Oh, cedhak pantai Baron kono. Aduh ya, Mak. Ya apik panganane ya ming walang karo uler. irit tak dadak tuku, Pak. Ayo, anggere ora dilawuh ming salin kathok cekak terus gawa guthik kae. Kayung yon marang slirane Eno tansah kumawanging netra jro ati kadung tresna lho penyanyi campursari nek kerep syuting ki sing dimatke kamera. Iya. Ora kok penonton kamerane mulai nginceng dhek ya ngematke. Neno tan liya pindah wis. sing pindah apane? Sirahmu kuwi. Iya. Wong mau ndelokke kamera kok bareng talokke terus ora apa-apa arep syuting ya ngematke kamera wong sesuk bakal sing nonton ki ya liwat kamera. Sing nyoteng wis lunga lho, Pak. Hah? Sing nyoteng wis. Diceluk. Oh. Kon ngopo? Lah kok nyuting? Tan liya amung sliramu
temah lara asmara ya mat-matan monggo lamat wis katon tejane yen neno pacaane sarwa asri coba teko tansah kuwar nimas mayan apong
juta e. Iya. Pundi? Hah? Pundi? Wis ditransfer. Apa? Teng sinten? Nang gone Mas Hadi sing ngurusi streaming. Kok pundi neng aku ya. Aku ora tanggung jawab kok. Bila. Iya. Ning ki wis pancen ana lambak anu jenenge tandane transfer berhasil. Oh iya. Matur nuwun. Ya aja sengak ngono kuwi le matur nuwun. Ya. Nuwun, Pak. Matur sembah nuwun Bapak. Ngono. Matur sembah nuwun Bapak. Ya, matur suwun. Genti nok saiki nok. Ya, diaturake sapa? Mbak Tatin. Oh iya. Ayo iki sing nangka blonyoh iki nok. Iya. Masuk angin nih, mau tak ida-ida ora gelem kok. Awake ra penak. Piye masuk angin Potin? Nggih, Pak. Nih, mengko tak ida-ida aku. Mah muni langsung. Iya. Ora mempan nek kowe sing ida-ida. Paling ora diglundungi dream. Ah iya. Lagi mempan ya, Mak. Ngece ana wong lara ora ditambake malah arep didak-idak lho. Lho, jeneng wong masuk angin ki tambane siji kerokan. Loro nek pancen tambane pijet ya pijet. Nek telu ya ana sing didak-idak wong aku nek masuk angin nang omahe didak-idak anak kowe mari kok. Lah kowe tak idak-idak kok ora gelem. Panjenengan arep ngedak ndas kowe. Lah nek gelem ra apa-apa wong sing mumet sirahe kok. Lah ya nek nggon sira anak ya ora diidak. Lah dikapake. Dipijit dong. Hah? Pijit. Dipijet. Dipijit ya. Iya. Ya wis ben ngarang ya lagiane ngono kuwi kok. Dipijit ya. Iya. Ayo ora kok ya, engko ndak malah salah kedaden aku nek mijet sirahmu. Lah ngapa? Angko kok nek njur bales mijet sirahku? Nah. Lah jenengan mumet mboten. Monggo aku ra mumen nek pijet sirahe rak malah lara to dadine. Ha iya. Ya. Ya nek ra mumet ya ora tak pijet. Mulane ora awan mau ki menyura ngaso, ora apa-apa menyura ki ora nganggo sindenan to. Njaluk anu izin panitia medhun ngaso, rasa mempeng-mempeng awan le nyindek. Lah kudune rasa nganggo awan no. Sindene rasa nganggo awan. Awan ki dadi tradisi cara Boyolali kene, nek wayangan ki mesti awan bengi. Nggih, maksudnya kula lho. Kowe piye? Rasa nganggo awan. Rasa nganggo awan piye? Kowe ra nyinden awan. Aku tok ono lho. Lah digilir sindene engko ndak iri doan. Lah ngapa iri? Ayo iri ya kok sik awan aku terus padake sinden ajaran. Ya. Kowe barang ki ya kudu nyinden awan. Iya. Oh nggih, lah pun tak sindene lho. Sehat awake bisa? Nggih lumayan rada. Ya diblonyo. Sing nambani? Ora. Aku nek upama diblonyo rak ngentekke petang botol to paling ora. Lah kok iso? Gegere kaya meja kaya ngono. Iya. Ya ora lah. Jembare ra jamak-jamak ya. Iki dikeki duit ngono mari ya. Apa? Kei duit mari. Kei duit sapa sing arek kei duit transferan ki mau wis nggo Mbak Ika 1 juta. Lah ya juragane tanggung jawab karo anak. Sindene 8 entuk apa jenenge iki duit 250 saka Pak Krisdianto saka Korea. Ya, aku ya wis entuk 250, dadine rasa protes. Mboten kula nyuwun saking jenengan lho. Sapa? Kula. Ora usah njaluk esuk-esuk mesti kebagian kabeh. Beda iki dienggo preksa. Nggo preksa. Sing lara nggo napa? Nggo napa? Mbok kene, nang kene tak preksa. Apa iso mreksa apa piye? Wah, iki nek tak dokokke nel iki. Wah, kene iki sing masuk angin. Wah, iki ampul lho. Apa ta kuwi? Lho iki cempolole entuk ning Alas Roban. Terus gunane piye? Nek ditemplekke mari. Apa ora mangan apa-apa kejaba ming panganan? Heeh. Iki nek ditemplek ngene iki iso ngerti penyakite nggo napa. Terus nek aku wis ilang 3 lho kaya ngene iki tak nggo mriksa. Kok mriksa sapa? Ayo sinden-sinden biyen. Kok iso ilang? Tangane iki ono. Oh, bareng anu. Lho, ilang nang ndi iki aku? Tak goleki ra ketemu bareng go mlaku tiba. Ayo. Arep nembang apa kowe? Maksude. Ora maksud, kowe iki senengane mancing terus ora. Lah ya aku kok iso ilang lho mek ditemplekke kok
ilang. Tak omong itu aku ki dalang saka Yojo ki kondang Yojo ki nggon Apa? tata krama, ora sok mancing tumindak sing ora apik ngono Lah kuwi. ya, nek dalang Seno iki terkenal dalang jijiki kok. Jijiki ndasmu kuwi. Lah ya kok ta? Kowe ki melu aku bolak-balik kok ngonoke jijiki. Lah ora. Ya ora kok ya. Lah kok iso? Lah. Aku iki salah persepsi. Lah orang jijiki ning Ah, apa? Ora, ngono kuwi sing ngerti piyai sepuh kok. Lah Nek kejaba nek aku muni lekoh ki muni barang sing tak onekke langsung iki aku cah cilik-cilik morale rusak. Ning aku ki dengan sasmita kok. Sasmitane ilang kuwi mau. Heeh. Kaya kowe diajar pit kae lho. Napa? Sadele ilang kok. Ora ya, cek wuta. Bareng medhun kok lho nanti ki. Nek ora anarkis gah aku nek meng limbukane kok totok-totokan kaya ngono. Iya, ya wis. Engko tak paringi kok. Nggih. Ki ana pamuk 50 iki. Nggih kula mau nggih dipencet kalian Mbak Wati saking Hong Kong. Wah, lah kuwi sumber corona. Heeh. Apa? Ning Mbak Wati sehat kok. Syukur alhamdulillah. Kersane Mbak Wati lumantar streaming apa nyune? Lumantar chat WA. Ha iya ki dhek nonton streaming, goblok banget to kowe. Lah nang WA aku lho. Dhek iso WA iki mergo nonton streaming. Wah, Apa iya? Sindian Ayu kok kocluk. Ya ora ngomong liwat nggon HP ku kok. Ayo coba muni piye? Muni Tut ngono. Arep ngelucu kowe. ya ora. Muni piye? Oke sakjane nek tak takoni muni piye Tin? Muni matut ngono. Aku wis mangkel ya aku. Ora mayang barang dienggo dagelan. Pendak esuk mesti oleh. Ayo apa? Nyuwun lali janjine. Oh iya dibawani. Ya. Nggih. Ya. Panjen yo awake saya wah, Ngopo? saya lemus. Ayu wis keslip. Iya. Biyen lemu ayu saiki wis lemu tatin. Ha iya. Lah kowe ora ngematke mau lagi taluwe wis mangan kacang. Mengko dalange janturan dhek wis Indomie godhog. Iya. Ben kuat, Kon ra jeblok awak. ben kemeringet, ben sehat ngono lho. Jenengan pengen ra? Ra. Tenan? Ra. Yakin? Yakin. Ya wis tak pangane dhewe. Ha iya. Ndadak ngerambang. Hah? Apa? Bawa. Bawa piye? Bawa lali janjine iki lho. Lah sadurunge mau ngomong apa? Ora omong apa-apa, kok ki budhek kok. Lah? Katanya kayak ngomong lho. Ora wae. Ora ngomong to. Ora tau omong apa-apa, wis kek bawa lali janjine. Nggih. Ha iki ini. Eh? Itu ta. Ayo ketok nek kupinge iki wis rusak ketok. Wis gek omong, wis gek tembang. Tina Minggu. Ayo Mas ning pira loka. Lho senengane nek aku sing maju iki ganggu kok. Kowe apalane ming dina Minggu terus apa ora ana dina liyane? Lah iki pamundutan lho. Ya, Nek ra pamundutan le. Sapa? Sapa? Dang aku blenggor mesti. Ayo. Tina Minggu kang anti Tina muni Kok ayah ngopo mah? Neng Yojakana ana penggemare Tatin, piyaine wis sepuh banget kae. Oh, tuyuk-tuyuk kae anggere Tatin nyuwara. Gimana? Langsung dhek. Oh, tuwa monggo. Heeh.
kanca-kanca seniman ya rawuh no. Ya kok do rapi mbuh iki. Do ngapa ya? Ya karo salam kembali saking Abah Lala. Ya iki kanca-kancane Abah Lala padha rawuh kabeh nonton ning layar nek ora iso mlebu. Ya salam cendol dawet. Cendol dawet. Ala kupingmu rak mesti gawe masalah to kowe kan. Ora lho, mangke tak era muni ngono. Iki tutuk piyayi. Lah, apa nek tutuk piyayi ora iso kleru? Ya ora wong aku Lah mau muni piye? cendol dawet. Duk, Ah, oh, kupingmu kuwi sing mau ora anu. kamu piye aku mau. Gak. Ora ono. Ora arep ngrungok. Rawani aku kaya ngono kuwi. Rawani apa? Rawani. Soale nggonmu gedhe banget to soalé. Maksudnya apa? Oh apa? Maksudnya yang gede apa? Cendol dawet iki mau lho. Aku ora dodol dawet kok. Ah, tak ukur saka mburi kok 6 kilan. Loh, Kuwi nek digo cah cilik ra iso digo kathok monyet to kuwi. aku ora dodol dawet lho. Wis gak nembang. Gak, tak urus nek iki. Ora usah durus. Ora dadak ngilan iki maksudnya piye? Kowe iki lho nek mlaku. Hah? Ora dirasani karo wiyaga-wiyaga. Kowe nek sindene do ning arep do ngetutke nek transite ado kae do wiyaga. Do omong karo Pak, tadi niku lemu banget. Oh, saiki wis. Dukur Pak, rak do rawani. Ame wiyaga kok ngukur sinden nek rawani to. Ah, jangan wani Pak, wani wae aku dukur. Sik ngitungi sik. Sik ngitungi kuwi sing ngundher penerus iki. Aku ngene. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lho, 6 kilan aku ngono. Aku iso nggo jaket niku. Pengen gawe jaket apa piye? Anu wae tindolen dienggo masker. Iso cukup wong 8. Sing nggo jenengan ya. Ya? Sia-sia lho nek karo aku. Ayo, sia-sia kuwi karena aku sayang sama kamu. Apa? Apa? Alah. Jenengan ngomong apa? Aku nek ora perhatian ki ra tau sinden tak jak omong-omongan. Nek karena perhatian kan ku tak jak omong-omongan terus. Berarti diam-diam kamu suka ya sama aku. Apa? Bilang dong jujur sama gue. Ora. Aku sing do nek kowe karo aku kok aku seneng karo kowe iki ya aku berarti katarak. Terus? Aku ngerti aslimu nek ora dandan. Lah ngopo asline? Oh, aslimu nek ora dandan ki elek banget kowe kelingan ra. Jaman durung tak dadekke sinden kowe golek wedi ning Kali Praga kae kelingan ora. Kok udal-udal wadi zaman biyen? Ayo ben lah kowe ngunekke aku kamu sayang sama saya. Diberi Kamu tinggal jawab loh. iki nek bojoku ndelok aku geger lho sesuk nang omah. Loh, lah geger ngapa? Sakit jenengan tak tekanin jenengan sayang sama saya? Sayang sebagai partner kerja. Ya sudah, cuman segitu aja kok. Ane rak penangkapane wong beda. Lah kok iso? Ayo iso kok Berarti ora kan- kelingan jaman biyen golek wedi. Lah, Nyemplung Kali Praga kae lho no. Krubiu aku ngetis kon dhuwur kae. Jaman tak jak mayang ning Wonosaba isih golek wedi. Sing lanang malah ning dhuwur. Wong sing lanang ra iso renang. Oh. ora kuwi. Anggere metu ngono ki mak krembyah. Nggawa apa long biuk. Ah sing kedua nyilem kok kangelan. Kok iso? Kowe sak andae kok. Lemu to wonge. Anggere nyilem slem ngono ki metungul bokonge. Terus tangi kok ora iso nyilem ya. Aku saka dhuwur mlumah. Terus nyilem ngene, kok ya tetep metungul. Ngene iki. Apa kuwi? Pelampunge sudeten. Wih, aku mau nek anarki. Berarti diam-diam dari dulu memperhatikan aku. Iya, memang. Hah? Ini kok ora ngono kok bilang enggak sayang. Loh, aku sayang sebagai partner. Semua sih. Loh, joki terima piye? Arep maksudmu aku kok jarangi terus arep tok bubuti. Ngono kuwi. Apa duwe wulu? Loh. Iki pancen cangkepe elek iki nek ra diteruske. Nek sing dibubuti iki apa nek duwe wulu? Ayo pitik. Lah ya masih kan wulu to. Lah aku dudu pitik kok. Lah kok kan bubuti? Lho nek gelem goleki ora masalah.
Nak, bubar yo lek kelimbukan tas. Ora. Ya. Men liwat sik, bapake. Anane pijersa maya. Oh, tromose loro berarti awak dhewe wong loro sing arep dijarangi, Dik. Ora sing siji ro nang kono. Tinggo ibu kok. Bu sapa? Ibu Pras. Pinter. Mboten, Bu. Ayo Munio. Munio jajal. Apa? Bu Pras arep dijarangi ngono Munio. Ora nek aku nek ora ibu ora wani ya. Ora dijiangkah kowe. Nek jenengan wani ya kok. Bubuti nek. Apa lho guyang-guyu? Ora apa-apa. Aku dadi mbayangke sing ora-ora. Lah ngapa? Ora apa-apa gae pinter golek alasan. Ngandar-andar yo. Pinter golek alasan. Wah, Alah. Piye ta aku sarep muni lho. Ngandar-andar. Ngapa lho? Oh, dalangnya rada Ora rada iki. Lah ngapa? Piye ta? Ana sing ngunekke WA kok kaya kalong jare. Maksudnya apa kaya kalong? Nggone tatin kaya kalong. Sapa sing WA sapa jenenge? Mas Kadi Bendol, Dalang Sukoharjo, ayo. Ah, tepani aku ndi wae kon rene. Lho asli. Kaya ide kaya kalong iki lho. Cok ketemu awas. Nek mabur lak mudar kabeh men. Bul. Neno aku wis ora ora apa-apa kono. Mas Denko Karo nganu, karo dinggo ngilangi lemak. Iya. Ya aku menggeh. Ora apa-apa. Ming napas sing kok ora bali meneh. Lah, maksudnya? Ayo ming napas mengko nek tok nggo tenguk leren wayange perang kok ora bali meneh. Mas Denko mbok aja banter-banter. Ya ora apa. Ya. Alon-alon ya Denko ki ra seneng. Ya sedengan wae lah. Masaku suwe-suwe lambene tak tilik kaya pedal. Ngapa? Kepengin genjot. Mbok aja. Terus piye nek digenjot? Kepengin mancal. Aleman. Mbak jelek-jelek.
kaya ngene ya, aku piye le gerak. Lah ya nek kuwi mau kekalonen ngono lho. Wis kowe rasa gerak. Lah? Ngewuhke. Ya maksudnya ya alon ning jalan banget. Ayo semene mau wis pas nah aku nek lali janjine iki semene mau wis pas. Semene. Nanone tak jen tak ngono penak. Ayo nanone tak gendang dutatung gendang dutatung. Lah ya lek ngedutke piye nek ngono piye? Tak yo ewuh to. Sedengan ya, Mas. Denko. Ini nek anu do ribet rasa do tabu kono do wedangan kono nang. Ya ben aku ki ben iso gerak dengan baik ngono lho. Iyalah. Jan-jane kowe ning Mbok cangkeme iki sing apik. Lah ya aku dipeko lho karo Siden kok iki. Lah wong dipek wong kuwi nane tengen. Nen iki balik kene. Tengen. Ah ngomong. Lah aku nek aku encok piye? Sapa sing ngejeti? Ida. Ngono kok kuwatir lho. Lah aku nek bingung ning anu jogete piye. Aku lagi arep joget wis kan. Terus lagi arep ngene kan. Titik. Lha tak aku ya. Oh, padune kemayu. Ora tok gale-golke ngono tambah ompo. Ayo anu sak. Suwe-suwe dalange tak kudungi lho. Ama. Ya mangga. Bisa dadi 8 kilan kondane. Puas ya? Kamu pengen? Pengen buat topi? Enggak. Tak buatin loh. Ya ya bablas no sirahnya. Ya nanti kan tak paskan. Enggak. Nah, ya. Jan-jane kowe ning
Piye, kapok ora kowe mula aja sok wani ro dalan. Lah kancaku semene iki mbelani kabeh. Lah aku ora wani lho. Aku ngonek aku jijiki barang mau. Lah ono. Apa anggapmu nang kene iki temumpuk telek ngono apa piye? Lah lho, wong ngandake dawet kok tekan 6 kilan iki maksudnya piye? Nek nang jijiki. Ya ora kok kuwi kok fakta kok ya. Fakta piye mbok sejak tak jembengke. Ora jalan. Anjen. Saya ora suwe-suwe aku tak duduhke tak celekke tenan lho. Lah kowe ra ya kelingan to jaman ketemu aku pertama iki piye? Iya. Jaman ketemu aku pertama iki ming perkara memeni lho. Sopo? Tatin kuwi memeni yang sing dipemeni pertama daster aku. Wah, dastere Tatin. Tak ngetke meneh, tak delok let pirang dina memeni meneh kaos jero. Wah, kaos Tatin. Heeh. Sing ketiga memeni kacamata kuwi no. Kacamata kuwi. Wuh. Kacamatane Tatin. Ah sing terakhir kok memeni kok wela kok sing terakhir kok malah apa jenenge iki? Spray. Loh, spray kok bolong kiwa tengen. Spray gundul mungkin. Nesu. Wis akar medhon. Ya kono sak karepmu. Uri dalang iki uri nek ra aku. Lah piye kok uri? Lah aku mbok ece terus lho. Lho ora ngece kok ya. Iya, nyatane ya akeh sing dadi penggemarmu ya ana sing alah ngono mawarga rasukan pancen ya wis kena ilmumu. Iya. Mulane alon-alon. Denko sesuk meneh nek ketemu aku awas. Aja tangane. Kemayumu iki lho. Mbok Denko sesuk meneh kok. Denke sesuk meneh. Ah Denko ora usah takon ngene wis ngene dhewe kok. Masa aku ngono lah. Oh wae kok ya. Iya. Denke sesuk meneh. Ayo Mbak Ayu, ya mau wis entuk mandar saka via streaming utawa chatting WA, ya sing nyuwun kepareng anu bajing loncat. Jumeneng Mbak Ayu, ngombe sik ra apa-apa. Heeh. Apa adus sik apa piye? Ono wong ngombe kok tok lokke lho. Wis ben kae bojone wis ben padu. Ben padu dhewe ra apa-apa. Lah. Nggih. Wis entuk transferan to mau? Napa? Ora iki sapa sing arep gawe-gawe masalah iki? Oh. Heeh, sik. Ana kok yuk wisan. Kata-katane pripun? Kata-katane kira sik kata-katane aku kata-katane iki kok kan. Kata-katane iki kan. Iya. Ha iki sampun sugeng dalu saking Sigit WMP Klaten nyuwun lagu bajing loncat ditransfer di ke rekening pundi nggih 500.000 Mbak Ayu. Oh, isih takon iki. Wah, dadi dereng jelas niku. Engko anu kowe tak nomere engko tak neki kowe omongno wonge kon transfer saiki. Iya. Ki nek ora dik transfer bajing loncat dadi banci loncat ngono wae ora apa-apa. Iya. Yo diaturke sik. Ora apa-apa Mbak Ayu, engko iki panyuwunan iki kudu diaturake. Iya. Langsung napa nggih, Bu? Bawa. Iya. Gunung. Ya, sing ki basa Sunda lho, Nok. Ya, mula kudu diterjemahke. Yai Jawa ki sok basa Sunda sok angel. Aku sing tanggung jawab. Oh, kowe iso Sunda. Wo, mahir. Oh iya. Aku mayang nang Bandung ki basa Sunda sewengi kok. Wah. Yo akeh sik ndelok. Sepi. Yo. Gunung. Galunggung. Gunung Galunggung wis sasah diterjemahke kuwi Gunung Galunggung. Kapungkur neng burine.
Oh, ning mburine Gunung Galunggung. Gunung meneh. Sumedang ketunjang. Pemandangane arep nonton Gunung Galunggung iki ketunjang Gunung Sumedang. Oh, dadi ra teko jelas. Mergo mburine Gunung Galunggung iki ana Gunung Sumedang. Oh. Ngono, ngisore Gunung Sumedang kuwi oke wong dodol tahu. Oh. Tahu Sumedang yang sepur-sepur kae. Iya, terus Talaga Sakawayana. Sang Kawayana sak kiwa tengene dadi tengah-tengahing Gunung Galunggung karo Gunung Sumedang kuwi ana telaga yang indah. Oh, terus Rembecik di tengah gua. rembecik di tengah gua ki swara banyu temetes ning jero gua. Oh iya. Junjungan dijunjung bareng-bareng. Heeh. Ulah pundung turi sungkur lan sungkan. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar. Ulah pundung tu disungkur ulan sungkar kuwi ayo padha ndelok Gunung Galunggung lan Tlaga sak kiwa tengene. Kok ngawur to, Pak? Semeneng wae to. Nah, barang delok gua terus dadi gedhi. Oh. Tadi. Oh, tadi to tak kira gedhi. Teyan. Tarim. Arim. Tarim. Arim. Tarim. Tarim ya. Tarim ki jeneng wong. Oh. Sing lanang barep jenenge Tarim, nomor loro jenenge Tariem. Oh iya. Wedok. Tarima Ragawayana. Tarima Ragawayana ki nampa ragane tok. Heeh. Ngancik di negara Ragawayana di negara Sunda. Weh, pokoke tampa ragane di negara Sunda. Negara Sunda iki Bandung. Oh, Jawa Barat ki negara Sunda. Arane piyai kono ling ngarani negara Sunda. Ya. Ning nang ning nang ning nak nang. Ya. Caping cap. Ora ngawur. Mangga.
sembah nuwun Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ayo, Mak. Teruske dhisik lakone wis meh jam 1. Iya. Engko ndak kentekane enggak ya, Nak. Ya ayo tak derekke, Mak. Yo, Nger.